kembar busane kembar kemana saben manunggal ing pateng tumuju boboning katresna tumuju alamin bodheka saged agung lan wibawa lan samyo lumaksana kalau mantul sampun disindur sampun didudukan barangka Allah yang barangka becik dongnya wajib orang tua lahir nyekolah didikan anakmu jejak hawa bertakam pokok matur sampun sampun sindur sampun didudukan barangka Allah yang barangka becik sampun benar coro sinduran dan sebagai bandingan coro kebandingan coro pangkot timbang Dumateng Bobo Mulyani keperluan gampang Sansalinggo Dumateng teman kali menika Sinta Diah Hidayati karena den Mas Regi Satrio Hidayat lega wonten sumipun bawa kanan ugi diri Dumateng Bion Suryani kemarin lanjut dumateng Bobo Bobo lega Bobo sing dikoko ora aku cepok untuk mengabut to enteng abot yo bodo dijunjung enteng yo bodo dijunjung yo takut menjunjung ugi jinjing samsami madhep mantep marang kebetan sebenarnya itu mangkep timbang yang sebagai banding jero milan jero tanam jero kebetulan Bobo Mulyani kepada ngelegahaken teman kekali wonten Sansalinggo dok ya sudah lungguhake ana papan kamulian sepubian dak lungguhake aku marang ibu kula wiwitine kula kono siramu sampeyan ya wong tuwa mesti ngono muga-muga sebenarnya apa sing dadi sedya ya kok ya aku lho sampe ngelegahaken kanthi malaikat